pengen penak melayu yang luar negeri, ya ora ngono kuwi cah konsepe. Kerja ning luar negeri kuwi lho, nang satu tujuan, merubah ekonomi, merubah hidup. Lek tunggu ning omah ya padha ae. Ning kene ae lek ora kerja ya padha ae. Apa kowe ngerti nih kene kerjane iki piye? Sikil gendas-ndas ke sikil. Orang ngerti wayah. Wayah ning omah wis turu ngorok gargur-gargur kene sik kerja. Sik obah. Apa nyawang ngono kuwi? Ora ketok ning pandanganmu ki bolo. Sing ketok ki, jare duite gede. Bayarane gede. Penak yo kerja luar negeri ki. Ijo rene yo. Sebulan ning kene kowe kejal-kejal wis mabut kowe cah. Lek mentalmu ora kuat iki, terjun bangunan lho pisan. Aku salut karo sing dadi pahlawan devisa iki, terutama TKW. Salut tenan puluhan tahun dengan keluarga. Kowe sanggup ngono kuwi? Jajalan cah?